Thank you.
Wape cah cah. Nyapa? Nyapa? Api lho kowe wong calur iki. Iso kruntel-kruntel ngene api ya calur iki. Eh, jalung pikeno. Cakulon kali, cakulon kali. Lah kowe cah etan kali nyapa, Susan? Lho. Lho masa kowe dijalari cakulon kali ning kowe lek ora nanggep lah ya ora apa-apa. Eh? Lah omahmu ndi? Lah disebut kulon kali kok ora gelem. So wong mah kulon kali diarani kulon kali kok moh lho. Lho. Piye kulon lepen ngono? Perkara panganan niku wae dadi geger. Perkarane apa? Panganan. Tempe. Terus? Ya, perkarane piye? Kodle. Ngono kuwi ora bener jenenge. Lah kula nggih bales lho, Pak. Terus lek mbales. Lah kula takok tempe niku gorenge nganggo napa? Ha. Umume lah nganggo lengo. Lengo. Iya. Yen kula mboten. Piye? Gorenge nganggo getihe wong etan kali. Oh. Ngaten iku bener napa mboten? Lho. Ya ora bener. Lah nggih. Dadi kowe ora bener, kowe ya ora bener. Lho, lha pripun? Lah semara yo. Ning sing gumun iki perkarane iki lho. Perkara gawe aku iki lho. Lah gawean jenengan apa? Aku dadi demang ning kene iki atusan tahun. Lah nggih, ngerti kula. Lho iki kok arep ngurusi ming perkara tempe karo lek goreng lengo. Eh? Piye? Lho lah yo. Lah yo. Nggih, niku wae terus. Ora, ngene lho. Terus saiki lek urusan tempe terus kowe nggo ngenekan iki lho. Niki anggo apa? Pusaka ya, Pak. Heh? Lho, pusaka niki gaman iki. Dijal. Lho. Terus lho iki. Ampuh Mas Giro. Iki ditamake gunung ora jugruk, segara ora iso asat. Ora ngono. Heh. Wis saiki nggawa kenekan iki wis pelanggaran. Lho, lah pelanggaran enten apa? Lho. Lah lek ngantek anakmu nesu piye? Oh iya. Ora pelanggaran iki. Heh. Oh, ngantek ya iso. Kowe ngawur ngene to tak omongi. Pripun? Ning kene iki ya, ning wilayah kene iki. Iki dadi sengketa wis ana atusan tahun. Ya? Nggih. Nganti aku ganteni Mbah Buyutku dadi demang ning kene. Nggih. Butuhe kabeh iki iso rukun antarane wong kulon kali karo wetan kali. Lho. Lek ku budidaya iki ra karo-karuan to, Le. Heh. Mboten iso niku ra. Golek cara sembarang kalir. Pamrihe wong kulon kali karo wetan kali iso dadi rukun. Dadi nggon kene ben ora dadi sengketa meneh. Heh. Lah niki. Lah saiki tukulan kowe-kowe bocah jek umur rong dina lho. Lho kula penerus e Mbah Ogi anu. Pak, sampean tak urus. Iye. Lah kok umur rong dina iki terus arep ngempeng sapa sakjane? Heh? Kok iso sampeyan iki? Lho, ibarate iki ngono kuwi. Oh, ngono lho. Dadi kowe cah nom-nomi yo saiki neng kene kok malah arep gegeran terus. Kowe ngerti ora? Sedelok meneh bakal ana pesta demokrasi. Ya? Lah mongko pesta demokrasi iki nggone wong anget. Nggih. Kowe obah sithik ngono ora bener. Ngono lho. Lah terus, lek kowe idu kowe idu murah bener ya iso dadi geger. Mula digenyape ya. Kowe dadi cah nom-nom, kowe dadi penerusé bangsa. Ngono. Lek kowe iso rukun, manggolong nyawiji dadi siji. Ora enek entek-entekan kulon kali karo wetan kali ora ana. Ngono? Ngoten, Pak. Ya iya no. Saiki lek bab perkara tempe, kowe usaha tempe. Ya. Lek kowe ora ngerti bahane apa,
lek sing kulon kali ngerti, ya diwenehi ngerti. Kowe umpama goreng tempe ora ngerti carane goreng karo apa, lek iki ngerti ya diwenehi ngerti ngono lho. Dadi kon rukun, Pak. Yo. Ya rukun kok. Kowe gelem rukun ora? No. Gelem rukun ora? No. Gak gelem. Kowe gelem ora? Nggih, Pak. Nggih. Siap. Siap piye? Gelem rukun, Pak. Gelem. Gelem. Kowe mriko gelem rukun? Ha. Oh. Ya wis aku kok nggih gelem nek nek kono gelem. Kowe gelem? Nggih. Ya wis. Lah kok sampean iki? Lho, lha piye? Ora lah sampean iki metenteng. Lah wong aku iki judeg rasane kowe kok. Mula lek ngene lho ya. Kabeh sak kanca rowangmu kowe ya ngono sak kanca rowangmu. Nggih. Dimen ora dadi padudon terus, ora padu, ora enek cengkah ya, ming bab perkara beda pendapat utawa beda prinsip ya, bakune kowe iki rukuna ngono. Nggih Pak Demang. Ya. Nggih, kula saku. Nggih, kula manut jenengan nekno. Kok lek kowe iso rukun, suasana iki lek mesti kepenak, hawane mesti adem. Ngono. Nggih. Kayak sore mau. Gremes, Pak. Heeh, ah, kan adem. Nggih. Lah iya, makane kuwi. Mula saiki iki kena dieling-eling, ngono. Saiki nggon kene iki nggon sing sengketa biyen-biyen antara niku kali kula. Setan kali karo kulon kali. Nggih. Ya. Sing biyen ya wis tau rukun, saiki iso dadi rukun meneh. Ngono. Ya. Nggih, nggih. Rukun cah. Ning kowe kudu jaga prinsip lho ya. Prinsip e? Lho. Prinsipe lek kowe muni iso rukun ya rukun tenanan. Dadi rukunmu ya ora meng lambe tok. Oh, nggih. Ngono, sak ati-atimu ya kudu iso rukun. Ngono, dagani mergo dilumkas eneng pesta demokrasi iki lek kowe ora iso ngempet dawa nafsumu ya dadine cilaka. Nggih, Pak. Siap kula. Nggih. Nggih, panut kula. Wis lek pokoke lek kowe saguh, kowe nglenggono, kowe ya nglenggono. Saiki do njaluk sepura. Nggih. Jaluk sepura ya, Pak ya. Aku iya ya, Kang ya. Kayak jaluk sepurane ya, cah ya. Prone ya, cah. Ya. Gandeng iki mau wis apa jenenge? Wong kulon kali karo wetan kali wis iso dadi siji. Mula saiki nerusne urip. Ya, muga-muga karo awake dhewe njogo, muga-muga goning negarane awake dhewe ngenekne pesta demokrasi. Suasanane, situasine iso kondusif. Nggih. Ya. Nggih. Kondusif lan ora gumantung saka kowe karo kowe. Nggih. Siap, Pak. Gone jaga ya. Nggih. Ya wis. Iki pesene mung kaya ngono. Nggih, wis tak kerjamu. Ya. Nggih. Ya wis, dadi lek ku dadi Demang iki ben ora rugi ngono mung ngurus tempe. Oh, ya. Nggih. Nek ngono saiki jaga. Jaluk pamit. Ya, ya.